Mangkane kon iki romro teko, sapa dak dikaget. Pancen kon dano gawene Miss. Oh, majire kena kabeh kayu awake dhewe sandasan pinter. Ya, rumah roai kon Miss. Iya mesti kira mak roto. Anu apa kono mau nyebul? Ngono apa? Enggak ngono apa yuk cuma teh gabung. Lah delok temen suarane cilik maneh. Penasaran aku yuk. Jadi aku yang kene pengen takon. Apa pelak ning bojone. Nah, wis ngecepek gawe. Bingung aku pusing. Rasa Ya apa iki, Pak? Ya apa iki? Bilang aja dong sampean, Pak. Apa iki? Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Wah, teko ya, Pak. Iya, aku mulai, Bu. Iya. Mek ngopo iki, Pak? Mek ngotah gede sampean, Pak. Iya, duit iki. Kok Oleh duit. duwe iku? Iya. Duit kabeh iki, sak tas. Aduh, Bu. Oleh ndi sampean iku? Oh, wis tak usah takonan wis sampean. Ndak, sak bajek ngono, Pak. Dodo. Iki lak duit ae. Aduh, Bu, duit. Iya, wis aja di anu. Ya duit ae, ya. Sampean tinggal opo? Sing genar apa duit apa iki, Pak? Mek sak bajek ngono. Enggak usah pacar, ora usah takonan wis sampean wis. Sampean pengin opo wis tak tukokno aku, iya. Temenan iki ya. Iya. Korona omongin sampean aku pengen apa tapi, Pak yo? Ya pengen opo ta jak tuku mas-masan, jak klambi, jak nganyar sepeda ngono. Kan enak, Bu ya. Hah? Wan wae weh. Nambi geleng aku ya. Ya ndak apa-apa wis. Gelang maneh, Pak. Iki delok, Pak. Akeh iki. Iki 10 iki. Anu wae weh yo. Gelang yo. Heeh. Kalung maneh Pak lek ono yo. Terserah sampean wis. Kalung liali maneh. Yo. Lek si akeh karene kan sak bajek iki kok Iya. ngene. Heeh. Lek anu tukokno sepeda ku anyar koyo tek tonggo kulonane kene wing anyar. Iya. Vario. Iya, Bu. Pokoke sampean pengin opo tuku kabeh. Sing penting sampean seneng. Oh iya wis. Ya. Ya, ngono ya. Ya, sing seleret abang iku. Iya Pan wis. aku delok tek kulonane. Iya wis, karepe sampean seret opo, jak seret ireng, seret Iya, kuning, iya, ndak iya. apa ya. Iya. Ngono ya. Mayu metu iki yuk. Yo ndang sik, Bu. Aku iki teko mlakuan iki yo luwe. Aku pengen luwe mangan yo opo. Aku lali aku sampe. Iya. Iki cangkem iki ndak kemasukan badokan pisan ngono. Iya. Kate mangan apa kene tak tekono? Wah, sampean ndak adang ngono. Ndak ono panganan dik pawon. Yo lek takon sing kene pangan yo akeh. Opoan? Gula ya ono. Merica ya ono, bawang putih ya ono lek gelem sampean. Apa, Bu? Ndak opo ta opo ngene. Ndak sih aku lali durung adeng mangi kok sego karene mangi isuk mambu tak pipi kok. Yo. Ya, ki wendangan tuku wis. Ya. Anu apa we, Pak? Langsung marine salin sampe naduso, langsung mangan njobo. Yo. Oh iya sih ada dhisik ae wis ya. Iya we. Kaya mulai mangan bareng kaya capacaran. Iya wis aku ada dhisik sih, Bu. Iya we. Iya we. Jangan terus aku disalin iki. Iya. Seneng rek alen. Tuku anyar marine. Luai iki kuwi. Mari we. Pak. Mayo ya, Pak. Sik lah, Bu, aku iki sik klambian iki lho. Susu ya. Aku Ngono karek sampean nek di dhuwit kate iku tuku susu tok. ndak aku di sampean berubah pikiran lah borong tinggi mas-masan oma ya Kak. Ayo, Ngaret aku wis. ayo. Kesusu pengen ndang ke Mas ayo. Tasnya sampean ndi? Oh iya. Oh duit aku Ayo. tenggo duit bola aku tuku bola. Ayo. Ayo.
Panas, Pak. Daripada katiku tuku ae. Sik, ya aku tanya nyekel kae wis. Yuk. Pedet iki lek pinggir tok ning kutho iki, Pak. Ayo wis. Cekelan wis. Nah, Misna. Mengerti Miss niku bojone Miss Nali ku? Oh, Kang Miss Nali iku. Apa yuk? Iku lek belum Miss kan yo. Dak gelem lek kayak si murah dah jaluk sinarang terus iku. Lek murah dak gelem dak ngono. Bah. Terus apa? Oh, lek murah jare. Embura pada gelem ngono we. Jaluk si larang yo giliran kayak si larang tiba teh utang. Berimburine utang. Mak ero Riko yang mesti utangan yuk. Akeh sing ngomong wis. Lek kate bayar iku yo. Enteni sepian dhisik baru we bayar. Hei, Ngaget ya kon Miss. Bora get ngaget ya. barang aku ngageti lo lo ndak koyo anu. Iya lek kucing caruk iko pantes. Oh. Mangkane kon iki romro teko, sapa dak kaget. Pancen kon dono gawene Miss. Oh, mak direken aku kabeh kayu awak dhewe sandasan pinter. Ya, rumah ero ae kon Miss. Iya mesti kira mak roto. Anu apa kon nomor nyebul? Ngono apa? Enggak ngono apa yuk cuma teh gabung. Lek delok temen suarane cilik maneh. Penasaran aku yuk. Jadi aku yang kene pengen takon. Wis jok ngecepek kae Miss. Jungaren kon metu teko krongkange Miss. Ya iki dong ada nomor metu ta. Malah aku sing kudune takon sampean, rasan sopir kok yuk. Kepo iki. Bener ada sisan rasan. Sandasan opo wong andalan sing sarasan iki arek katen daftar sekolah. Iya, ayo wis kamu le yuk. Ayo kah mulai yuk. Ayo wis. Apa? Dadi mulai, aku jorong takon rasan iku ah. Ngoriko iku. Oh, aku ditinggal. Aku pengen ero pas ngomong Riko manto yuk Misni. Ngomong apa sang rasan iki yuk. Apa ae kon Miss kepo nemen iki. Aku main kok ndak sarasan. Aku ngomong anak Miss nanda tersekolah, ruwet jare di negeri ngono. Ngomong tapi bisik-bisik ngono Riko. Apa apa kon iki ngecepek kaya mulai wis. Amir rek. Ya, mandi kok. Teka kutho. Oh, gelang ini ngo. Kuwi kok yuk deloken niko. Ngrempeng niko. Gelange. Iya, wong linyam nemen gelange Miss ni. Oh, kapan aku duwe gelang koyo ngono. Oh, Sakjane oleh proyekan iku bojone dadi sugih saiki. cepet kae kon iki wae mulai. Nah, Miss nah ono tonggo anyaran. Sapa yuk wong endi? Nendi omae yuk. Oh, mak sembarang takokno. Gantian to situ ra. Oh iya yuk, makane aku takon. Wong endi iku? Iku nah, wong pinggir omahmu iku. Menang sih ra. Wong pinggire omane aku iku kan omae Mes ni. Mosok tadi kontrak omae. Mbo palang iki. Kaget aku iki, bosen iki. Wis tadi tonggo anyar yuk yo. Kaget aku, bosen iki. Permisi ra, yen anu mek dak mulai dak kaget. Biasa iki ngupingan iki. Oh, ka. Aku yo dak nguping. Anyar beda ini. Suruh tuku. Ada suruh tuh. Iya mestinya oke semenjak bojone kuwi dadi proyek mandor iku dadi enak uripe. Rumah ruai kon Mes. Suruh. Iku gelang rempeng iku. Koyo ade bojone melu mungkano. Cok Allah, krungu wonge pas. Rawe burung. Tidak enak krungu wonge. Kon maneh iku wis tau nalon, ini aku ditinggal katanya melok sandasan. Kon ngecepak nek kon Mes. Wae.
Iya mes, jok mi rame, ndak enak krungu wonge. Jadi mes ni ora tunggu anyara. Jadi tonggo anyaran, Pak. Tapi OKB. Apa OKB ku, Miss? Tidak berwarna kau saiki kau kok. OKB ku orang kaya baru. Bener pisan, mak pinter kan, Miss? Ya kudu pinter apa gunane biyen ibu nyekolakno. Wes aku kate resik. Iya wis aki wis. Ini sih Bu, Ya, nanya rumahnya Mas Nali gimana ya? Pak Misnali suaminya Bu Isna itu dah, Mbak. Kurang tahu Bu, pokoknya di sini namanya Pak Misnali gitu Bu. Ono apa, Mbak? Kok goleki Pak Misnali? Gak ada apa-apa sih Bu, cuma disuruh bos saya untuk nyari rumahnya Pak Misnali gitu. Yuk menang itu. Wah kan takonan ku sana lah. Kok jare Mbak iku barang golek Mbak Musnali. Rikoy langsung dulu harus nongkon dulu. Ya, contoh WA di situ namanya, Mbak. Oh iya, makasih ya Bu. Ono apa deh? Malah Riko sing takon tadi penasaran. Ono apa yuk? Paling tengok pengung luru iki. Oh, aku dhewe ndak oleh kepoan. Awak dhewe kepo. Ya sekali mulia rawe mes. Oh. Cep. Ya temu lawe. Halo, selamat siang Mbak. Oh ya, ada apa? Sudah ketemu lokasinya? Bisa di Sherlock. Saya langsung menuju ke situ. Iya sudah Pak, saya sudah ketemu rumahnya Pak Misnali Pak. Tapi saya belum masuk, ini masih nunggu Bapak. Ini ntar lagi saya Sherlock ya Pak. Pak, sini Pak. Gimana? Sudah ketemu sama Bapak Misnali? Belum. Nunggu sampean saya Pak. Ya udah, ayo kita masuk. Teko mana petugasnya? Iya yuk, ono apa jadi yuk? Udah orang oleh kali jawab aku na. Ya apa kok niki? Ya pisan yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak, Waalaikumsalam. Siapa ya? Ini mohon maaf Pak, saya dari CV Lika-Liku Kehidupan mencari Bapak Misnali. iya Pak. Anu nih apa iku, Mbak? Tempat kerjanya Pak Misnali Bu. Mungkin bisa dipanggil dulu iya. Bapak Misnali. Biar kita yang bicara. Oh iya sih. Anu apa ya? Nanti Pak Misnali tahu kok Bu. Oh iya wis. Ayo pinar sih. Pak. Ono sing golek Riko kok, Pak. Sopo, Bu? Mbok teko anu jere. CV Lika-Liku Kehidupan apa ngene jere? Ah, iku kan tempatnya nggonku nyamput. Iya pola, iku. Iya. Kira. Ono apa ya? Oh ya mbok aku iki kok nyeluk Riko iki. Mbah sampean, Bu, Pak. Iya Pak. Iya Pak, ini gimana Pak untuk masalah proyek? Kejelasannya kok proyek perumahan terlambat. Kata petugas saya uangnya sudah diserahkan ke panjenengan. Iya Pak, kapan hari itu kan saya sudah menyerahkan ke sampean uang tunai. Katanya semua mau ditanggung Pak Misnali. Iya, memang benar, Bu. Ya sudah, uangnya sudah masuk, tapi sudah saya pesankan dulu. Kalau sudah dipesankan berarti saya nunggu Pak. Nunggu gimana Pak? Sedangkan proyeknya saja telat 3 minggu mau 1 bulan. Ini nggak jalan gara-gara sampean Pak. Ya, Pak, kalau masih nunggu-nunggu terus, ya apa Pak? Mending uangnya saya tarik aja. Kan kemarin uang tunai tak kasihkan Pak Misnali. Ya ojo, Bu. Uangnya Uangnya kenapa Pak? Kena belikan tak? Kena pakai tak? Kami nggak mau tahu Pak, pokoknya kami mau uangnya sekarang Pak. Kan kemarin uang tunai saya kasihkan sama Bapak. Duit apa jereku, Pak? Ya mek anu ngene. gue aja ngecepek aja sampean iku wis. Ndek gelang ki, mana? Bukan? KTP. Iya bukan wis.
Bukan di wis. Pak Riko iku. Si anyar iki dak suwe kanan gawe. Ngewis, Dek. Duwe apa iku Riko yang wingi iki? Wis akan anu utan kabeh sik gelang iku. Pak Riko aku Pak, iki si anyar ku. Tak suwe kanan gawe bojone iki dak. Ini, Bu. Loh, kenapa perhiasannya istrinya, Pak? Kan saya maunya uang, Pak. Bukan perhiasannya istrinya. Iya, uangnya itu saya belikan ini, Bu, sama baju, sepeda, Bu. Loh, saya nggak mau tahu, Pak. Pokoknya saya kan maunya uang tunai. Kemarin kan saya menyerahkan uang tunai, Pak, bukan perhiasan. Ndak ono, Ibu, pokoknya duit itu kok niki ambek anu klambi, sepeda motor. Ya, Pak, berarti Anda menggelapkan uang, Pak, kalau gitu untuk kepentingan pribadi. Saya bisa laporkan ke polisi loh. Ya, kok Oh, cok Pak, lek te laporno polisi, lek te hukum aku Pak. Sampai niki mana duit apa iku sing kena? Itu uangnya perusahaan, Bu, dibawa Pak Misnali, Bu. Udah kena temen sampean Pak. Kalau gitu ya udah ini saya bawa. Sama apa lagi nih, Pak? sepeda motor, Bu, itu, Bu. Oh, yang depan itu, Pak. Iya. Ya udah nanti ada yang jemput ya, Pak. Ini saya bawa. Uangnya sisanya kemana, Pak? Ada di anu tas. Ya apa sampean niku Pak? Iki, Bu, karena duit, Bu. Aku udah titikno kabeh duitku Pak. Iya, barang ndak melok duit. Ku sampean yo apa wingi dak kena temen Pak. Iya, ini uang perusahaan saya bawa ya. Sampean le dak melok duwe mongane jok lak ngopelak ning bojone ku. Ya apa ku dak suwe kanan gawe gelang iki dak. Ya apa maren aku ning tonggo iki, Pak. Aku udah kena temen sampean niku, Pak. Ya apa we, Pak? Sepeda we dipek, Pak. Gelang aku si dak seminggu kanan gawe dak. Kumangan iki kok lek duduk duit lak melok duwe jok we lak ngopelak ning bojone. Nah, wis cepet gawe. Oh. Bingung aku pusing. Rasa Ya apa iki, Pak? Ya apa iki? Kurang ajar temen sampean, Pak. Ya apa iki?